Alah, sak saktik-saktine wong lanang, sak ampuh-ampuhe wong lanang, sak kereng-kerenge. Lak ning ngarepe wong wedok iki lho iso tunduk ngono kuwi. Jan ora iso ora tunduk lak ning ngarepe wong wedok. Kaya kucing dilus-lus bathuke ngono kae gur meneng ae. Jan ra dipolah rasane iki lak wis ning ngarepe wong wedok. Apa meneh iki lak wis jenenge lak wis bengi ngono kae. Wong lanang iki. Pokoke disrateni wong lanang kuwi mau ya gelem ngemiki ngono ae wis. Lha iku lho werjane ngono nggo webutejan. Balik iki sampai sore mau angkat wisuk balik sore jajal. Lah ora sampai diso nyrateni. Ape mangkat kerja iki lho. Wis tangine awan. Kek mangkate ngono kluyur wis kaya ora duwe daya tahan apa-apa. Ya ngono kuwi. Pokoke lak dadi wong wedok, seraten ana wong lanang, walah ngebut wis ngono ae.